niki pinten? Nyewunan. Niki sedanten mawon lah. Kaya gedhokne kata, Bu. Matur nuwun, Bu. Antarane. Anak kemanten to. Nggih. Oh, lor kono. Mula modele kuncine ya L mlebu. Nggih. Nek ragone bengkel ya mboten duwe nggih. Wah, oleh apa kuwi, Mbok? Hah? Lotek lah aku wis pangan kowe ora pedes kok, Mbok. Bolu pisang. Gabung Liga 1. Tahun sesuk tapi 2017. Siap, Mbak. Sehat. Kan ya, Pak. Mbak. Terusan. Sehat ya, Mbok.